wangsit. Pindho kumbang nesepa madu sarining tawang. Medarno ngelmu kang sanyata. Mengkuliring kasujanan. Eyang Durna ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti manggih kaluhuran Eyang. Oh, kandak leguduk manyar. Nampi pangestunipun Angger Prabu, wayah Prabu Nrakasura kados mboten kirang tunggal menapa pratanipun ingkang Eyang nggih. Lumunturing pangestuti mugi katampi wonten rasa paduka nggih wayah Prabu. Kula pundi wonten mestaka dados Raja Jimat. Kula ngaturaken pangabekti penemban. Inggih pangestunipun Angger Supala kula tampi kanthi bingah panjenengan sungkem dhateng pun bapa. Kejawi saking menika rawuhipun Eyang Durna kula tingali saking katebian. Larut ingin dados pasuryanipun, mbok menawi mengku wigatos mugi kersa enggal paring pangendikan. Menapa pancen dipun utus Paman Aji Ngastina menapa kersanipun Eyang piyambak. Inggih wasipun ngaten nggih, kula namung tuwe dhateng wayah Prabu sak keluarga. Kaping kalipun kula dipun utus dhateng ingkang Rama Angger Prabu Suyudana. Inggih wasipun namung badhe nyuwun pitulungan nggih, nyuwun pitulungan. Mundhut pitulungan menapa, Yang? Wedal menika negari Ngastina sampun dados Karangabang. Karangabang nggih. Karangabang, Dik. Abang Tremomong. Jalaran negari Ngastina wedal menika dipun bedah dening Kang Rayi Pancawala tuwin Antasena. Ngantos para Kurawa sedaya bibar ingkang Paman Ngastina mlajar kapiyandhem. Ngupaya panggesangan dados sungsang bala bali. Lajeng ing Paman Angger Prabu Jaka Pitana samusaremba kaliyan kula. Sinten ingkang saged nundung Antasena kaliyan Pancawala? Sepisan benjing perang Brontoyuda badhe pun dadosaken senopati. Senopati nomor setunggal. Kaping kalih badhe nampi kamukten negari Ngastina sepalih inggih pokok. Nampi negari Ngastina sepalih menika inggih pokok. Saking wawasan kula mboten wonten malih kejawi nang panjenengan. Ing saged timbang kekiyatanipun kan kenglayipun Antasena. Mila nggih ingkang Rama ing Ngastina mugi kersa lajeng kacasana kapitulungan panjenengan wektu gadhah welas dhateng ingkang Eyang dasat kula. Antasena alih dipun tundhung ageng kapejana kaliyan Pancawala. Benjing panjenengan kejawi saged dados senopati badhe nampi kamukten sepalih nggih. Wayah Prabu kulatih melas dhateng kula. Kulatih melas dhateng ing Paman Angger Prabu Suyudana wayah Prabu. Mingis yen kacandra Mawasa landheping Sanjata Trisula. Tinon mangkilat pamoringe beti ing gagana. Jagat Dewa Bathara. Ngendikanipun Eyang ingkang mekaten menika kenging kula candhi wonten mestaka. Oh nggih saged ya saged. Kula menika dereng nate ndurani tiyang. Kula dereng nate ngawoni tiyang. Ingkang Eyang menika setunggal pendhita ingkang jujur, ingkang jujur. Nggih. Yen ngendika upami niku awon ya awon saestu. Yen sae saestu. Mekaten. Upami kula ngaturaken para
Tiang-tiang Amarta ingkang awol nggih tetep kula wonaken, ingkang sae nggih tetep kula gamel sae. Mboten nate kula mban cinti mban siladan. Menika ingin nami pendhita saestu. Mila menika pancen pendhita saestu kula menika. Ora tau goroh, temen, jujur, ora tau ngeleki wong. Iki. Prayogi. Kula bantu ketika Yang Durna. Matur nuwun, matur nuwun. Aman semono, kula nggih. Kula nyuwun tulung supados Purwadyabala kabidalna. Ngawat-awati lampah kula badhe bedah negari Astina. Mejahi Antasena kan Pancawala. Ingestaken dawuh monggo Yang medal pungkuran mangke kula badhe temandang mejahi Antasena. Matur nuwun, matur. Iki matine Pancawala karo Antasena. Kalaya takut maringkut Niktra dinulu katon magruyang-gruyang Tinon lir soroting surya mijil kembar Tutuk pindha guwa mango Tinon saking Mandrawa kaya bisa mangsa bumi Pancatnyana kula Dewaji Kakang Pancatnyana ngerti dhewe pengaruhe Durna marang Angger Ndrakasura Satemah Anggresti banjur lali aturku. Mung merga saka nggugu marang pangandikane Bapa Begawan Durna ingkang bakal calon nyediakake bebono wujude negara sigar semangka. Inggih mangka yen tak pikir-pikir tangeh lamun bisane kelakon yen Angger Ndrakasura nyekel panguwasa negara separo. Heeh. Ladal. Lajeng des pundi? Sinuwun Cedipati. Wis to, upama ta direka daya kaya ngapa tak kira Angger Ndrakasura ora bakal bisa mendha kersane. Isine para wadyabala kabeh didhawuhi supaya ngepung kraton Ngastina. Nganti ana cilik mlayune Antasena gedhe ngene engkup kepeper prajuritane prayoga banjur ngruyuk ana ing kraton Ngastina. Antasena karo Pancawala didadekake kuwanda. Yen ngaten kepareng Pranata Wadyabala yaksa tin para Wadyabala Jawi ngepung negari Astina amrih ampun ngantos Antasena Pancawala saged lorot saking salebeting praja. Sing ati-ati Kakang Pancatnyana kula nuwun.
pagulingan mati urip maneh rinengga sang aji Pancasona mati urip maneh rinengga sang aji Pancasona mangelingono sang Subalinata sinuwun. Kowe melu aku minangka seksi, Gop. Badhe tindak pundi kok wangunipun panjenengan sesarengan kalian Begawan Durna arep lumaut ing Praja Ngastina ingkang perlu ngundurke Antasena karo Pancawala. Cilik bisa tak tundung saka ing Praja Ngastina, gedhe tak pateni. Wah sebabe Antasena wektu iki ngrebut negara Ngastina. Nganti pepundhenku Kurawa munggahi pamanaji Ngastina kendran saka ing papan merga saka tingkah lakune Antasena. Niku nek dijukuk tata lair Antasena kleru. Merga ling ngrebut negara. Ning nek dijukuk batin bener. Nek mboten dijaluk sanika sing dijaluk sok kapan. Cobi mang takoni Durna niku mumpung wonge tenganding sampeyan. Angger dijaluk Ngastina, angger dijaluk negara Ngastina, mesti sing njaluk dikaniaya. Niku pun kerep wit jaman biyen. Cemplungke sumur, jak pesta ning bali segala-gala dobong, lebokke alas merentani men pangan demit lan liya-liyane. Nganti pun tahu kok Janaka ijen teng Ngastina njaluk negara Ngastina direkodaya kalih Pendhita Durna. Niku wonge wonten niku. Dobong diil ngaten jagone Durna pengpengan. Awune digantang. Konangan Kresna, awu dungkuli kembang dadi Janaka ora karuang 1000. Nek sedinane kebak Janaka. Wah, geger. Monggo Janaka niku rak bagus to. Lah iya, mongko wonten 1000 cobi. Angger wong wedok melu Janaka, wong wedok melu para wong lanang sing ditinggal wong wedok niku kongakangiang. Bojone Suyudana melu Janaka. Akeh bojone Sengkuni melu Janaka. Teke Dursasana melu, kabeh melu. Tek kowe ya iya. Melu Janaka. Nek jaman biyen. Ha iya. Melu mergo kepencut. Ora mung dipek bature. Oh. Mung dipek bature kok omong. Pancen nek jaman Janaka dadi 1000 ning Ngastina pancen geger temenanan. Seprene iki sik ana sing bojo ra mulih. Teke sapa? Teke Busra. Melu Janaka, melu bapak biyangne. Mongko lunga kintas adol kursi ya rakyat. Monggo kelakuane kok ngono. Ora mesake to, kok ngakangian seprene iki. Dheweke kuwi kok ngakangian. Mergo saka bingunge nganti ora temonjo angger ndek dhuwit lap. Yuk gregeten salong ana sing dititipke, salong ana sing wah ya karang. Wong adate iki wong bebrayan njur ijen ngono iki ya kontrang-kantringan. Ha iya. Nek dong mempeng ya mempeng, nek dong ora mempeng ya kelingan karo pasuryaning garwane iki ya. Ketok kaya ngalamun. Nek nang Wanasaba mempeng.
angger bangun saya mempeng banget. Saking mempenge nganti ora wani tangi to jajal. Kowe iki ora genah. Lah padha karo ming turu wae. Lah niki kersanipun mangke yen upami Antasena mboten saged kesah saking ngriku watak pateni. Wah, mateni kok mateni Antasena ya padha karo gayuh lintang luku. Gap. Wonten apa, Mbah? Kowe aja semenang. Angger Nrakasura putuku iki nek iso menang karo Antasena, sesuk bakal nampa negara separo dadekke senopati. Kepenake Angger Nrakasura sesuk bisa nyukupi uripmu. Nggih syukur. Lung, Gusti Mat nampa negara, Lung. Ngomonge Durna mbok ben. Durna kae ora tau bener nek omong-omongan. Bondo kok cok dioyo-oyo. Nek dipikir sing jero uripe menungso ki jane rak nganti tekan 160 taun, langka sing tekan semono. Nek dipikir temenan uripe menungso ki jane cara bocah sekolah diuji karo sing Maha Kuwasa. Ujiane lulus apa ora uripe kuwi doan. Nek lulus ujiane esuk oleh papan sing minulya cara bocah munggah li sekolah, nek ora lulus ujiane oleh papan sing rekoso kuwi yakin kuwi Kang. Mulane cok dicoba kepiye carane panyoba mau ayo ana sing wah kok repot uripku gregeten aku tumindak nyolong jukuk lan ya kuwi iki padha karo ora kuat nampa coba. Wis sesuk ngrekoso uripe. Ana jaman kelanggengane ning sing kakek cok ora mikirke jaman sesuk aku ora ngerti. Butuh saiki cukup ngono sing kakek kuwi ning tanpa pikiran ngono kuwi janjane. Ya padahal kaya penemune Durna barang kae. Ane wong Durna iki pendhita. Pendhita apa? Aja nggawa buku kae. Kae iki buku enut e. Enut warna-warna kuwi. Terkadang maca ramalan barang. Oh. Tua-tua Durna karo hitung-hitung rada memet. Ning ya mau hitung angka mau nek. Nek ra metuwe terkadang waduh kuwale. Kuwale iki mau ngono. Kancane Durna. Begitu. Wong cok nganggo baji. Nggawa kantong plastik kae. Elingguh cila tumpang karo ngincing udut. Mambengi sing metu angkaku jebul pucuk nang bongkot ngono iki. Karo nglintingi udut ki jan kaca iki ijo-ijo wae. Sekarang ya wong ki sapa menit beda-beda mulane kuwi. Ana sing dipenemu ekonomi ana teko saka nyambut gawe dok terus boncengke sing wedok ning pasar ya ana nggawa onde-onde. Mulane cok teko cok awan. Bola Ngastina ki cok werna-werna. Ana sing dadi tukang batu. mbok dinengke wae ora. Ayo karang werna-werna. Nek nggugu aku, Durna ki aja dina, Durna Durna padha kan nyemplung jurang kasangsaran temenan kan. Nang pendhita kae goro kae. Klambine pendhita kae jane minggu anget-anget. Wis aja kok ngono. Kae pendhita penggawe mlembung wetengmu. Alah ambel gedes. Durna kok menggawe mandi. Alah. Menggawe mandi nek kok ngono kuwi tumindak ning Durna ki ya ana apike. Apike Pendhita kae suci. Wit lahir glegak tekan sprenger atau ngepok wanita nang ateges suci. Kok di anak Asatama Kae jarane bisa. Jaran-jaran ora. Aja nggugu bilang jengkop. Oh, tak dondomi lambemu angger kok ngono kuwi. Donga iki Durna kuwi lah. Areng kejawa ki ra iso mabur ta, anjuk nangis. Ning segara nyuwara ngono iki. Sapa sing iso nulungi aku nek wedok tak pek bojo, nek lanang tak wis dilur lanang ngono. Nggih, mongko ra muni wong kuwi, muni sapa sing nulungi aku nek wedok tak pek bojo ngono ya ana jaran teka kuwi.
Jarane kuwi iso mabur Anjuk Durna nunggang jaran kuwi. Nang dhuwur nangis apa ya kelakon aku mondong jaran ngono ane yo. Hal kebacut sago Anjuk. Tingak-tinguk. Ngono. Aku mau yo. Bilang aja ngomong-ngomongke kuwi elek. Kuwi jare nunggang jaran ki romantis. Njur keplorot. Jan mlorot. Wong nek ora kalap, ngono kuwalat ora. Mangkel kita nganti kemringet aku. Bilung nek ngrasani wong sak enake dhewe. Ampun kuku bilung ning pancen wong rusak lambene. Gok melu aku gok. Iya tak patene ontos karo poncoku. Sangsaya dalwararas Abyur sorot lintang kang kumedhap Ong Titi Sonyo Madya Latri Lumrang gandaning puspita Karnaning putian nira sang Dwijawara mrengeng lir kumaraning madu branta manungsung sarining kembang Kacarita bidaling Purwadya Bala Traju Tresna ingkang kina sambeting carita ingkang kinarya sambeting kandha ora kaya lumyatira satya kekalih ing sangka ing kasatriyan Jangkar Bumi Raden Antarja Raden Irawan kandhek sawetawis wong madyaning wana pungun-pungun Tyasira arsa paring pangandikan maring Kang Rayi Raden Irawan kocapa kawijining sabda Raden Antarja Dimas Irawan kula Kang Mas lumyatipun Kakang sangka ing kasatriyan Jangkar Bumi tekan tengah ngalas pun Kakang kaya dene mangu-mangu kados pundi kersanipun Kang Mas Antarja sangka niatipun Kakang mula suwe ora tau sebut caos ana negara Ngamarta pun Kakang wis kebacut duweni rasa kepingin bakal njaluk negara Ngastina
wose mati urip bejo cilaka dilakoni wong loro antaranipun Kakang lan Siadi inggih. Anggonipun Kakang banjur mangu-mangu. Pun Kakang mireng pawarta yen negara Ngastina kuwi wektu iki wis dibedah karo Kadang Mutuwa, Kang Mas Pancawala lan Dimas Antasena. Iku apa kabar nyata apa mung kabar nganyawara? Kula piyambak mboten mangertos kawontenaning kraton Ngastina Kang Mas. Lajeng saking kersa paduka kados pundi ketingalipun anggenipun lumaksana lajeng setindak noleh sejangkah kandhek. Wis to di saiki ngene. Dibacutake limlaku. Mengko pancen ora ana apa-apa wose diantepi wong loro. Negara Ngastina dijaluk. Pun Kakang lan Siadi kepengin arep nyoba lenggah dampar kencana. Apa sing kuat dadi ratu pun Kakang apa Dimas Irawan? Inggih. Kosok baline yen pancen mengko negara iku wis dibedah karo Kang Mas Pancawala lan Dimas Antasena, ananipun Kakang lan Siadi tekan itu njaluk bagian kamukten kraton Ngastina. Nektra andhek salira tunggal nistane wong abagus sumung telenging jajanira yen mekaten kula kantun nderek kersanipun Kang Mas Antareja. Iya. Suwawi lajeng kula dhereaken lumat wonten Praja Ngastina. Mugi-mugi Jawata saged marengna ing dados panuwun kula lan kersanipun Kang Mas Antareja Dimas Irawan. Iya. ayuda mawasori sang suranggong kara umangsa mangalingono traing aku sumo rikala manjing jerning ayu
Dadi bisa kembar sewu. Ora bakal pangling panduluku kowe iki adikku Antarja. Iya Kakang Prabu Ndrakasura. Wangune kok rada bermantiya tindhae Dimas arep lumaksana ana ngendi Yayi? Sejatine aku arep mbuktekake kahanan negara Ngastina. Awit aku kurung kabar yen negara Ngastina wektu iki dicekel dening adikku Antasena lan Kangmas Pancawala. Mongko sejatine pancen tak ancam negara iku kudu tak bedah. Aku kepengin arep nyoba kekuataning batin lenggah dampar kencana. Lah Kakang Ndrakasura tindak ana ngendi? Yen ngono kowe iki tunggal karep karo Antasena. Iya. Aku iki dipinta Sraya marang Yang Durna. Supaya aku meper marang kamurkane Antasena lan adikku Pancawala. Supaya bocah loro mau gelem semingkir sangka ing praja Ngastina aja wani-wani ngejelegi marang kalenggane Paman Aji ing Ngastina. Yen kok tak pringgake becik Antarja saiki becik bali aja tok bacotake lakonmu. Awit Ngastina wektu iki dipasrahke marang pun Kakang. Yen Antarja nunggal karep marang Pancawala lan Antasena padha karo Antarja bakal dadi mungsuhku. Kok dadi slayane Kurawa kuwi kowe melu-melu apa? Ngenani bab negara itu to kowe ora melu tanggung jawab, ora melu duweni kewajiban, ora melu campur tangan. Iki urusane para kadang Kurawa karo pepundhenku Ngamarta. Medune Kurawa karo putra-putra Ngamarta. Gandeng digayu para pepundhenku luput. Iki putra sing bakal dikarep bakal njaluk negara Ngastina. Yen ora dulungake rawi-rawi lantas malang-malang putung. Lah kok dadi Kakang Ndrakasura ngendika kowe mengkono yen ngono kowe iki kepitung wong bun-bunan ya. Kowe bun-bunan. Tegese bun-bunan kuwi dudu rombongan Kurawa ning dijaluki tulung kon bantu Kurawa. Iya. Apa bun-bunan apa menyang ora dikon? Aku dipinta Sraya. Lah nek ngono padha karo kowe iki pancen bun-bunane wong Kurawa. Dupaya apa kowe karo wong Ngastina? Iso ngundurake Pancala karo Antasena ku iso nampa kamukten negara Ngastina sigar semangka. Yen kowe arep nundung adikku adikku Antasena lan Kakang Pancawala, mungsuh karo aku wae mumpung urung tekan kono. Angger iso ngalahke aku padha karo iso nundung adikku Antasena labrak Antarja mrene Kakang Sijo. Do nyeraki aku. Aku iki mau semaput sawentara gog. Nggih. Kula tingali saking mriku panjenengan semaput.
Pancakara kali sinten? Antarja. Ndak Antarja ajeng teng pundi? Arep nang Ngastina. Oh, njaluk bagian. Bagian apa? Bagian negara Ngastina lak sing iso ngrebut lah Antasena ta. Heeh. Ah, dheweke kuwi mose njaluk bagian negara Ngastina, ngono. Oh, Antarja apa melu temandang? Oh. Melu temandang genah rong bengi ngono kok. Iki nek ora dinengi mesti dincem-incem iki Antasena. Aku mau malah dolekake kowe dupai pira lan kowe iki trani wong bun-bunan. Bener niku bener. Nek bab urusan negara Ngastina niku sampean pancen ora melu tanggung jawab, ora melu campur tangan iku diri sampean melu campur tangan. Niku trayan sampean donekke wong bun-bunan niku genah niku. Wong bun-bunan sing percaya temenan ngono. Yo dupai pira ngoten niku ya bener, awak dudu apa-apane kok gelem mangkat niku nek ora milik opah ora kelakon ana wong kok ngentengke tenaga kuwi. Nek ora ana sing dimilik ya Kang. Ayo. Bun-bunan iki padane kaya Aku dikongkon nggone Kareng pane Petruk ngono kuwi tegese kuwi jenenge diben padane kaya Mbah Marta barang ae. Padane wong bun-bunan, nek wong sing enteng kuwi padane kaya Kang Sura barang ae. Wong enteng ya migunani, nek migunani. Ayo. Ngono kuwi Lah iya. Ayo tekate kok gawe dua-dua lulu. Nggo dua-dua lulu iki kepiye? Togok, Lun. Aku kerengan karo Antarja. Mitus kok gambaramu menang ngendi, Gok? Walah repot. Repot nek kula ken gambarke. Menang ngendi, Lung? Wah, aku ya ora iso, padha. Ning tak bedhek menang Gusti Mundrakasura. Dasare apa? Wis, dasare apa? Gusti Mundrakasura kuwi ora iso mati. Jalaran duwe aji Pancasona. Nek ngumukake ora iso mati, Antarja ya ora iso mati. Jalaran angger mati kena dayane mbahne Antaboga urip meneh. Angger mambu bumi urip pokoke. Wis. Arep mati ning angger mambu. Gurih-gurih urip. Oh. Wah ya memper. Memper. Aning wong Bendaramu Nrakasura kuwi gegaduhan pusaka Cangkok Jayamulya. Antarja ya duwe sing semalu kagaib tangise gambar jagat. Oh iya ya. Padha pokoke. Aning Nrakasura ki wong digdaya iso duwe pengawak braja. Awake iso dadi wesi kabeh. Antarja semono uga Kang nek mung diantem nganggo gekaman kaya bocah kontengan. Hasiunge Stija. Siyung. Siyung jodone sungut. Oh iya ya. Antarja nek nyungut ya mbebayani. Aning Antarja kalah, isih kalah. Sebabe Iki duwe pusaka limpung. oh, kono duwe gedang goreng ngoten. Limpung ki apa, Lung? Gorengan muntul to. Udu. Udu. Ah, apa ketan? Udu. Lumpiang. Udu wae. Apa limpung kuwi gaman sing landhepe ngarep mburi. Aku kaya jodoni gedang goreng. Kono duwe aku krungu mak krusuk mau. Arep omong lho. Tak labrake Antarja atos-atos.
Brakasura. Kula Yang. Kula tingali panjenengan Pancakara kaliyan Antarja. Inggih. Ampun dipun adang-adangi Antarja badhe kula pejahi. Oh niku mangke malah kedangon, Ger, malah kedangon. Kerengan kaliyan Antarja teng mriki mboten wonten paedahe. Kula gambarke adu kemiri-kemiri kapa ngrebut balung tanpa isi. Ingin pokok menika Antasena rumiyin, Antasena kaliyan Pancawala niki bocah ora apa-apa malah panjenengan tandangi. Menika tundhonipun badhe dhateng negari Ngastina. Lah, yen pancen teka teng Ngastina niku mangke dianggep mungsuh kenging panjenengan kalah karo Antarja kula melu wisit. Inggih. Digdaya sampeyan. Ning yen kerengan wonten mriki menika rak tanpa wonten ginanipun to, nggih. Cobi kuwi menggali apa sing direbut? Yen wonten Ngastina rak pengen ngrebut negara Ngastina sing dicekel dening Antasena. Mundur saking ayuda mawas punang kadiku mlebeting bandira kang kumitir inunlir katiyuping mondro kula mana-mana leres ngendikanipun Yang Durna. Nah, rak ngaten. Prayogi. Kula damel perang kagol rumiyin kula kaliyan Antarja inggih perlu kula badhe pinanggi kaliyan Antasena. Yen pancen kula menika mangke dumugi wonten Ngastina piyambakipun tetep badhe bantu dhateng Pancala lan Antasena. Antarja pisan badhe kula anggep dados klilip kula. Prayogi pun pejahi kemawon. Pun bunuh kemawon. Monggo Yang mundur saking perang. Monggo nggih wajaraken.